ki dikunjungi utawa didongakne dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarahne makan wong tuamu. Empun to. Hah? Tahu piye? Nyapa? Malah tahu kleru ngono Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok dianggep Pakku. Pakku lak gundul to. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Nyapa ora nyekar kene kok nyekar gone Siti. Gose teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergone jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok ngelono goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane malah. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat to. Malam semua. Umume masyarakat Robik Bini Bali Wiladaya para kamu makam maropaya di Sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Napa? Niku Robik napa? Bini Bali Wiladaya para kamu makam maropaya di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? Dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Estengel rumahmu. Lho, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo Pakku, yo. Oh, ngerti aku. Dul gundul. Nyap lho. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gembura, ngono kuwi. Apa wong mati kok dadapan omong kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih. Abahku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo nenu-nenek ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa, Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar ora iso kerasan piye aku jote saulan nak gelem tak pecat. Wes sing murah karo aku lah. Wah. Niki terus wonten pamundhut. Wonten pamundhut. Saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Nah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin. Muga awake dhewe genti tahun ngarep go merono. Amin. Pak Sarmuji matur nuwun. Mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Mboten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Lihat. Kali setiru. Ayo niki sinten ora kata kong. Sinten Pak? Sinten Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah ya. Mbak niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. Meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Ayo. Ora berita. Masuk ri. Sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Niken. Ayo kan. Ora kata kong. Nah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing meneng kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duwe Jolaras Indonesia. Ngosik to sampean iki kon kok ora iso. Napa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung.
Ya didup didup. Jiro lupat monem tuwolu songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah iya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane dene. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, ben mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disungkuni Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora usah lenggah wae sih, mergo kudu manggung. Mulai lagu-lagu liyane Bi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat Duk, dang sehat. Sehatan Duk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Luar biasa. Bi. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya Iya kan? no, betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho, pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. nyapa to. Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaran, iso gender. Oh, aku. Walah alah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, Nggih. Betul, Pak. nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono ndak lek waras. Iya.